patut asmaning Gusti ingkang kagungan sifat welas lan sifat asih mugi danaya mono marang ingsun ingkang jumeneng dados dalan purba ses wonten gumlaring budaya ingkang dumados saking cipta rasa lan rasaning manungsa ingkang nastan ringgit utawi wayang winastan ringgit sunen giring ingkang pramila winastan wayang saking tetembungan wewayanganing agesan inggih gegambaraning wong urip ana alam donya supados menungsa tansah tumindak ingkang utama nyirnakaken tumindak ingkang nista pramila wayang wiwit jaman kuno kuno kinarya tepa tuladaning manungsa urip ana alam dunya pundhita ingkang kangge bebukaning andha cinarita sedalu mengke emo ngersakaken gumlaring pasyawakan agung negari ujung griping sentok ingkang lenggah wonten kursi gading lintang kencana lineman kasur babut pramedani sinebaran ing sari-sari dilondo Lisa jebat kasturi jati garing peremban para cedi noto gandek meninggoto noto ing negari ujung griping jejuluk sang Prabu Nila Taksaka pinalak wonten pasawakan agung praniswaning mrangka negari Rakyana Patitikus Jinada Esmen wonten sakmi Rakyana Patitikus Jinada beamlah barasaning prawadya bala yen kinandra pindha sarah mungging jladri candrane sarah larang mungging panggonan jladri samudra kaya marang tumepang bani samudra datang benggap sambut swaning prawadya bala yen kinandra saking Mandrawa pindha beksi perjonggolana candang yo peksiarane menuk perjonggo glatik lelono elap-alap pindha marang glatik kang senang beralap-alap pating jepipi sawaning para wadya bala ejrengan pidhaun pangandikaning Sang Prabu Nila Taksaka Dite wanci sang mata paridhawu
pembukane wong alunggu jagat dewa Bathara ya jagat pasesaning dewa kang rinangkul kepenak jeneng ingsun ya Siniwapa ana Pasewakan Agung negara Ujung Griping sun wastadake akeh swaning ora wadya bala uga para
nayakaning praja. Senajan akeh wadyabala kang pinuju sowan ananging ora ana kang bisa mbabati ing arungkut madangi ing kepeteng. Kejaba swaning Prangka negara ujung Gripik Rekyanapati tikus Jinada. Pati enggal maja sak penggata matur kanthi trawaca. Kepenak jeneng ingsun ninglingna karna ngamlungake jangga ora lak kaya mangkono. Pati tikus Jinada nuwun sewu sinuwun saderepun mentah dawuh pangandikaipun Gusti kula Sang Prabu Nila Taksaka kepareng abdi dalam pati tikus Jinada ngaturaken sungkem pangabekti mugi konjuk wonten ngarsa paduka sinuwun wis tak tampa sungkem pagedine Rekyanapati tikus Jinada dadekno padanging pamikir ora liwat puja paestun ningsun wae tanpa nono pati Gurawan anggen dalem nampi sinuwun kula tangkasta kula kalih kajencang pucake rikma sumrambah wonten Jiwaraga dadosaken jimat slami prabdi dalam pati tikus Jinada gesang sinuwun apa padha becik swaning Rekyanapati tikus Jinada angsal pangestipun Gusti kula Sang Prabu Nila Taksaka sane prabdi dalam pati tikus Jinada dilanjar wilujeng boten wonten alangan satunggal menapa-napa sinuwun syukur jumrup mengayu bagya yen kaya mangkono ning nuwun sewu sinuwun wekdal dinten kalanggane abdi dalam pati tikus Jinada badhe matur dipun tampi punapa dipun tolak atri prabdi dalam pati tikus Jinada oleh ning jeneng ingsun isih manggon ana pasewakan agung pati tikus Jinada tak penangno enggal ngatur ana saking Prabu Nila Taksaka sinuwun wekdal dinten pangganika paduka benten sanget kaliyan padatan paduka katingal surem pasuryanipun kados legep wonten sabeting penggalih anggenipun pinarak boten jenak sekedap unjal abedan kados Sang Prabu Nila Taksaka nandhang Sumbawa sinuwun menapa to ingkang dadosaken perentenging penggalih enggal kawedhar wonten pasewakan agung mbok menawi pati tikus Jinada saged paring pepadhang wonten ngarsa paduka sinuwun yana smedhot panggoning tiye wis Sang Narendra Semiron no sawo sume
Raja Surya elingane Batas Sura Jroning panggalih Sang Prabu Nilata Saka jagat dewa Bathara ya jagat wasesaning dewa kang linangkul nyata lantip panggrecaning Rekyanapati tikus Jinada mengerti yen Prabu Nila taksaka ngandhang susah sinuwun menapa to ingkang dadosaken urat rentenging penggalih Pati sliramu wis ngerti dhewe kananing negara ujung gribit kena cobaning dewa pola ing Jawata larang sandang larang pangan negara ujung gribit uriping para kawula cilik sarwa kekurangan kebasan sing disandang cingkrang sing didhahar kurang rikala dina kapungkur jeneng ingsun wis putusan marang Senopati negara ujung gribik Senopati Kala Srenggi ya Prabayaksa ngupadi usadaning negara usadanipun negari ujung gribik larang sandang larang pangan menapa sinuwun sasmitaning dewa sing tak plongko negara ujung gribik bisa waluya jati wuni murah sandang murah pangan sarate Prabu Nila Taksaka kudu sanding lawan Dewi Sri Widodari Kayangan Suralaya Rekyanapati Tikus Jinada rikala dina kapungkur ingsun wis putusan Kala Srenggi lan Wadyabala munggah menyang Kayangan Suralaya nglamar Dewi Sri bakal tak krama supaya negara murah sandang murah pangan ning nyatane nganti dina kalunggan iki durung ana kabar usangane ditampa apa ditolak lamarane Prabu Nila Taksaka sinuwun monggo samya memuji kiwala mugi-mugi lamaran dipun tampi jalari negari ujung gribik walaya jati wuni murah sandang murah pangan sinuwun dereng rampung anggenipun warembah Sang Prabu Nila Taksaka dhumateng Rekyanapati Tikus Jinada sinentok ingkang minggah wonten Pasewakan Agung alap-alaping perang negari ujung gribik Senopati Kala Srenggi minggah wonten Pasewakan Agung sakmenika minyak sagunging Mara Seba ya ing Wadyabala samya Tikus Jinada wonten dawuh kaya ana tamu Pasewakan Agung negara ujung gribik tak puneng sowan ana sandinging Prabu Nila Taksaka
ngesaken dawuh sinuwun sinuwun kula ingkang sowan sinuwun sinuwun kocap acarento ingkang ninggawaken pasawakanan dari ujung ribik alap perang negari ujung ribik Senopati Kalosrenggi praptaning Kalosrenggi dadosaken dinaing Sang Prabu Nilotaksaka ayo gagasane Prabu Nilotaksaka muga-muga Kalosrenggi bisa mboyoni Dewi Sri kanggo usadaning negara Dewanji Sang Nata paring dawuh ayo nyembiar ayo sabar ayo nyembiar ayo nyembiar sumunaring wong emaya ayo jagat dewa Bathara ya jagat pasesaning dewa kang rinangkul ora ana sing tak anti-anti kejaba sawane nek ya ana alap-alaping perang negara ujung tribik Senopati Kalosrenggi padha becik anggonmu sowan Kalosrenggi sinuwun Gusti Bendara kula Sang Prabu Nilotaksaka hangsal pasipun Prabu Nilotaksaka sowan kula kinanjar wilujeng boten wonten alangan setunggal
kula katur wonten sanipun Prabu Nila Taksaka. Wis tak tampa sungkem panjenengan Renjana-pati yaiku senopati para sregi. Ora liwat ujo panjenengan duwe tampanana. Kurawan anggen dalem nampi mugya dadosaken jimbat. Kala sregi rikala dina kapungkur sliramu tak utus upadi pusadaning negara wujuding Dewi Sri. Tak utus ngamar Dewi Sri ana kayangan Suraya ditampa apa ditolak lamaraning Prabu Nila Taksaka. Sinuwun dawuhing dewa dawuhing Bathara Narada ingkang kula tabi. Dewi Sri menika Dewi ning pangan gadhahi gandengan sedana dewaning sandang. Dadi Sri sedana iku Dewi ning pangan dewaning sandang. Leres. Lah sak menika sampun boten nganggen wonten kayangan Suralaya. Sak menika Sri sedana sampun manggen wonten alam donya. Dawuhing pupulun Bathara Narada sing mbok tampa Dewi Sri Dewa sedana manggon ana ngendi? Dewi Sri Dewa sedana ujaring kandha manggen wonten negari Ngamarta. Pramila senajan to Ngamarta menika negari alit. Ning negari Ngamarta negari ingkang makmur. Negari ingkang gemah ripah lojinawi murah sandang murah pangan kawonipun negari Ngamarta. Pramila sinuwun yen paduka pangresakaken Daprawan Dewi Sri monggo dipun wadhi wonten negari Ngamarta sinuwun. Dadi dawuhing pupulun Bathara Narada Dewi Sri manggon ana negara Ngamarta. Inggih. Pati Tikus Jinada wonten dawuh sinuwun Gusti kula Sang Prabu Nila Taksaka. Dawuhing dewa Dewi Sri manggon ana negara Ngamarta. Mula tak jaluk kring mestetes laku sejangkah. Toton wadya bala sagelar sepapan. Budhal tumuju menyang negara Ngamarta jaluken Dewi Sri. Boyongan menyang negara Ujung Gribik supaya negara Ujung Gribik murah sandang murah pangan Dewi Sri tak pundhut darma. Menawi sinuwun yen pamit nyuwun tambah pangestu badhe kula tata wadya bala sagelar sepapan tumuju dhateng negari Ngamarta. Sing ati Pati Tikus Jinada.
Jagat Dewa Bathara. Ko jagat wasesaning dewa kang linangkung. Senopati para srenggi Yopra Yaksa. Sinuwun Sang Prabu Lila Taksaka kados pundi? Rek Yanapati tikus Jinada. Wis metu njaba nata madya bala Sagras Papan kakang njaluk Dewi Sri ana negara Ngamarta. Sliramu aja wedi kangelan, gading ana lakuning wadyabala. Rewang-rewang ngono mboyongi Dewi Sri menyang negara Ujung Gribik. Ingsun bakal kondur angdaton. Dadi kula saged dawuh pangaringipun Sang Prabu Nila Taksaka. Paripurna dawuh pangandikaning Prabu Nila Taksaka dhumateng Senopati Kala Srenggi inggih Prahayaksa. Jengker saking panggan Sang Prabu Nila Taksaka lumebet wonten kedaton tru kedatulaya yen Cinandra lonang tindak ing sanata. Purnane sabdanira sarwata
Sengkara saking palenggahan Prabu Nila Taksaka lumebet wonten sanggar pamuja brata nyuwun wanarsaning Gusti ingkang gelar jaman panyuwuning Sang Prabu Nila Taksaka mugi kiwala pati tikus Jinodha saged mboyongi usabaning negari ujung gribit ingkang kenging pagebluk larang sandang larang pangan mugi kiwala saged mboyongi Dewi Sri saking negari Ngamarta tintrin wonten sanggar pamuja brata geger gumuruh wonten ajaning alun-alun negari ujung gribik ya nenjing bidal gumuruing praweti yopal ora ning negara tok ngep sabocah ing ukir wis bertabrak dan sumira soroting surya nyoroti mega lan gunung mangalor meduluk tingkang para Madyabala yen Cinandra pindha ancak tinebah candane panca walang tinebah tegesing watang kaya walang kena tebeng watang tingkang para Madyabala golong-golong ngulon golong-golong mengetan kocak kacarita wasinentuk ingkang sampun medal saking Pasewakan Agung Negari ujung gribit menika Tarakyan Pati Tikus Jinodha medal saking Pasewakan Agung Jumujung wonten jaring alun nimbali Prawadyabala sagelar sepapan Wadyabala nembi timbalaning Pati Tikus Jinodha daya sawaning Prawadyabala yen Jinodra pindha gabah den interi candrane ayo yo
Bala majurene Lekatyo kunjara satuling mewen Katyo kunjara satuling mewen Kakang Pati Tiku Sinodo ngempalaken wadyabala ujung gribit sagelas papan badhe paring dawa napa wadyabala aku nampa dawuh pangandikaning Sinuhun Prabu Nila Taksaka yen wektu dina kalunggahan iki Dewi Sri manggon ana negara Mangarta kamangka sasmita sing katampa dening Prabu Nila Taksaka negara ujung gribik bisa murah sandang murah pangan salate Prabu Nila Taksaka kudu nyanding Dewi Sri mula saka iku kabeh wadyabala dina iki ninggalna negara ujung gribik tumuju menyang negara Mangarta dijaluk Dewi Sri yen nganti wong Mangarta ora gelem masrana Dewi Sri pira jembare negara Mangarta diobrak-abrik dadekna sungsang bawana balik benjang menapa bidhale prawadyabala dina iki pidungan dina sing apik dina iki pidungan tanggal sing becik budal dina iki njaluk Dewi Sri ayo
Lampahing Prawadya Bala negari ujung Gribik Toto badhe nilaraken negari ujung Gribik tumuju dhateng negari Ngamarta badhe nyuwun Dewi Sri usabane negari supados murah sandang murah pangan. Lampahing Prawadya Bala yen Kinandra ayo dateng itung pringga bebayaning marga candrane. Negari ujung Gribik tiang anayang kondo kelir papan ado ginawi cedak papan cedak den gawe tebi saperlu nginggalaken lampah. Lampahing Wadyabala ujung Gribik dan ibarataken tiyang Minang dereng kacamatan yang itu dereng kemawah wonten Bantala sapanjotan prapta alun-alun negari Ngamarta dipun papak dening putra Pandhawa Raden Hariwaca Raden Antarja.
ngono akeh prapta ana alun-alun Mamarta bebarisan saka ndi Ladara bebarisan saka negara ujung Kripik Wadya Balani sinuwun Prabu Nila Taksaka aku tumenggung lingga yaksa kang dadi aranku tumenggung lingga yaksa bener ana wong loro gagah-gagah ganteng dadane mencorong sliramu sapa ya aku putra Pandhawa Raden Gatotkaca aku Raden Antarja tegamu ana negara Ngamarta golek usadane negaraku negara ujung Kripik larang sandang larang pangan uriping kamula cilik kekurangan negara bisa waluya jati wuni sarati sinuwun Prabu Nila Taksaka kudu nyanding Dewi Sri tegese palakrama karo Dewi Sri lah dawuhing dewa Dewi Sri manggon ana negara Ngamarta mula sakiku Gatotkaca Antarja ana dalan aku bakal sowan ana saring Ratu Ngamarta nglamar Dewi Sri lingga yaksa negara Ngamarta gawana wujuding putri sing jenenge Dewi Sri Dewi Sri gak manggon ana negara Ngamarta daliya saka papan ini bakal tak gledah negara Ngamarta wani gledah negara Ngamarta yen bisa nglangkai bangkining Gatotkaca Antarja bisa gledah negara Ngamarta yen ora babang tanganira ana satriya nentang perkara ing majaning Tegal Kurusetra omonganmu titik gak enak omonganmu nek ngono cetok Gatotkaca kepingin dadal kasektening lingga yaksa iya ya ana wong gedhe sak negara ujung Kripik jaba lingga yaksa maju tanil Gatotkaca gak bakal mau disangka ing ngatasé lingga yaksa mungsuh Gatotkaca kena tangku remek karo jawane gak ngomong ae wong yamene sing ngomong nang perang nang griyepukan nang wis ngono lho wong yamene ngomong ae lho Antarja gak ngerti tatanan wong durung siap percaya dibanting ae ayo lho jajal lingga yaksa awas lo
nanging Anarja awakku gak ruwaya awakku jan siji kliwat sik ngomong ae kapan perangi ngono awas awas lo sedih lo siramu jajal sepiro adeping tanganing lingga yaksa awas lo wis pecah siramu tak pindoni lo lo Anarja saya maju iya iya awas lo ae lo iki maju ae maju lo maju pecah siraku betul Digdaya Anarja tak jotos mender tak dudang mender dadak rai kesikut ya Anarja ojo girang gemuyu keplok tangan banting sikil bisa ngasro kridaning lingga yaksa kurang ebat anggon lesan kecandak lingga yaksa sebetno pantala melayang jiwamu lakon hei wajah bolojong tripi kabeh wajah blok kabeh malek kabeh
wayahe perang. Aja nganti ana sing ngantuk. Nganti ana panjak ngantuk tak potong bayaran. Madya bola kabeh. Kaman dhewe-dhewe. Kroyok Antarja kali kanca. Yo maju. Yo. Temu atase musa Antarja kapang mundhut sangka wong aku. Awas. Aku Antarja. Tama ipedak wadukmu. Brojol ususku. Jol aku. Wadukmu ini Antarja. Ayo, wadya berujung keripik. Ojo maju, kalah sauji. Maju bareng, talyon Antarja.
iki sapa? Putra Pandhawa Raden Gatotkaca. Tak jaluk Dewi Sri. Kene ana Dewi Sri Gak percaya. Tak gledah negara. Tandana Kaca. Awas. Lo. Aku tes. Lo tes. Gak apa-apa. Wong aku kuat kok. Wis tak titeni prangi Gatotkaca. Awas. Wis. Belas akrasa. Sungkan Jotos teko ngarep gile. Jotos teko mburi. Oleh wong perang kok teko mburi. Lho gak apa-apa. Bek Sungkan karo mburi teko mburi. Jajalan ta. Iso kae. Perang kok ngarep. Nek Sungkan teko ngarep, Sungkan teko mburi. Apa ngejak perang jomplangan? Kari-nari sapa sing jomplang ngono ae? Gane perang jomplangan ngono. Awas. Lo. Wes. Apa-apa. Lo. Tak saut Gatotkaca. Lo. Jejeg Batara ambal apit tiga. Inggadil Gantara risang Gatotkaca. Inggadil Gantara Ingkang dipurapang aji api tuwi. apa to dayaning Aji api tuwi. Ya Raden Gatotkaca sampun rapang aji Api tuwi. Ragane wujud-wujud. irung tatah Kuping kecer, pundak krewang, driji gunting penitis, ebek-ebek pacul bendering
sum degara sareng Raden Harikocco nglapang aji api turi tanggal ten pelagan peperangan gumpira pira kaya bledek tinapa bles matrape Dari goco Satrio jire gede wedi mati enang peperangan dadak ngilang saka papan kiri cedhok Gatut Kaca wis kalah mungsuh wong kaya aku tak gledah negara Ngamarta Dewi Sri tak kowe menyang negara ujung gripit oh, brek nyampe sampai jubul sakumpo manuk cik gede nih manuk sapa sakul gede manuk sapa sakul gede waduh kau gede kamangka manuk sing paling gede kondang manuk gone alam jenenge manuk unta itu gede lan tanah Jawa manuk sakul gede siap-siap mula oh ini lo gak enak lo Potong aku cuci kudu kritis putul siramu kok mati dening karo bocor potol siramu ayo Wadya Bala ujung ribet maju kadi waca kadi ono
akeh sing mati ana majaning alun-alun negara Ngamarta. Wadyabala akeh sing mlayu wedi karo kasektening Garupada Antareja. Nek aku bali menyang negara Ujung Gribik tanpa mboyongi Dewi Sri, lak yo nampa dukaning Sinuwun Prabu Nila Taksaka. Iya. Bemon arep yono pate tikus Jinada. Awet ningali bebarisan Wadyabala. Negari Ujung Gribik bosak baseh. Mboten kiat nandhing dari Raden Garupada Antareja. Bingung ngrep yono pate tikus Jinada. Posin tetok ingkang pinujung langlang wonten Dirgantara. Narendra negari Ujung Gribik. Sang Prabu Nila Taksaka Nambah wonten Dirgantara ngumpuli alun-alun negari Ngamarta ngertos pate tikus Jinada denger-denger wonten pinggiring alun-alun. Sanalika Prabu Nila Taksaka mandhap saking Dirgantara kagiat triyana pate tikus Jinada. Nuwun panjenengan nuwun. Jagat masesaning dewa kang linangkur pati tikus Jinada tak sawang saka Dirgantara tenger-tenger ana pinggiring alun-alun Ngamarta. Ana apa pati? Aduh sinuwun Gusti Pendhara kula Sang Prabu Nila Taksaka aturaken kabar tiwas abdi Dalapati tikus Jinada. Kabar tiwas sing kaya apa? Wadyabala negari Ujung Gribik boten kasil boyongi Dewi Sri saking negari Ngamarta. Awit dipun alang-alangi Gatotkaca Antareja. Sapa Gatotkaca Antareja? Putra Pandhawa putraning panguwasa wonten negari Ngamarta. Lah nek aku ora bisa nyanding lawan Dewi Sri, kaya ngopo negaraku kang larang sandar larang pangan? Kaya ngopo urip kawula sak negara Ujung Gribik? Tak belani kaya ngene aku sebab mikirno uripe wong sak negara. Ya, kanggo sak perkara tikus Jinada mundura. Kersa panjenengan aku kang bakal ngadepi Gatotkaca Antareja, aku kang bakal mboyong Dewi Sri
Ingkang atos sinuwun. Iya. Mundura sakmetara tikus dinanda. Ya jagat wasesaning dewa kang linangkung Gatotkaca Antarja dadi sandunganing Prabu Nilataksaka bakal mboyongi Dewi Sri kanggo usadaning negara Ujung Gripit ya antin dalam sak kedhewenetra iya Mendel Sang Prabu Nilataksaka Mendele Prabu Nilataksaka Prapang Aji Jaya Kawijayan ingkang dipunapal Aji Upas Sambernyawa sareng musab dodo ambal kaping 3 Linang barang lapang Aji Upas Sambernyawa danguning dangu saking raganing Prabu Nilataksaka medal naga mah ewu cacahe Gatotkaca Antarja menungso urip ana lan donya kedunungan jaya kedunungan apes dina iki apes sing Gatotkaca Antarja kena dayaning Aji Upas Sambernyawa sirna dening Prabu Nilataksaka aneng nggih Raden Gatotkaca Raden Antarja boten ngertos sangkan paraning gelai boten ngertos bilih Prabu Nilataksaka ngrapan Aji Upas Sambernyawa mah ewu naga ing alun-alun negari Ngamarta nerjang Raden Antarja Raden Gatotkaca kalakabut putra Pandhawa lho
masesane dewa kang linangkung Gatut kanca Antareja umliyang ragane tak sawakana naga mae wewu cacah ngebaking alun-alun negara Ngarta kaya naga gaib ing radaran ikana wujuding pawan nganggo busana tumbuk menawi iki sing gawe rusak negara Ngarta kisana alon-alon dhisik kisana Masesaning dewa kang linangkung ana pawongan nyandang nganggo kaya bupati ratu duweni pakulitan ireng. Sliramu sapa? Aku Dalang Pandhawa, Ratu Ndarawati Bathara Kresna jejulukku. Ratu Ndarawati Bathara Kresna Dalang Pandhawa. Pancen bener. Sliramu ratu negara ngendi? Aku Narendra saka negara Ujung Gribik jejuluk Sang Prabu Nila Taksaka. Mangko dhisik Prabu Nila Taksaka wani gawe rusake negara Ngarta nganggo dasar apa? Ngene Prabu Kresna. Negara Ujung Gribik kena pagebluk Mayangwara. Negara Ujung Gribik larang sandang larang pangan uriping kamula sarwa kekurangan. Sasmitaning dewa sing tak tampa. Negara bisa walya jati jati wuni murah sandang murah pangan nek Prabu Nila Taksaka dawuh kelawan Dewi Sri. Lah dawuhing dewa Dewi Sri iku sinebut Dewi ning pangan. Manggone ana negara Ngarta mula Kresna. Dina iki tak jaluk Dewi Sri tak boyongi menyang negaraku. Supaya tentrem negara Ujung Gribik. Oh, adalah. Dawuh dewa bener. Ning Prabu Nila Taksaka kudu ngerti. Wektu dina kalunggan iki negara Ngarta ya larang sandang larang pangan, sawangen. Yen Sang Prabu Nila Taksaka lumaku ana tengah dalan, ana tengah-tengah tanah, petegalan ana tengah-tengah sawah, babar pisan gawe tetanduran kang cukul. Lemah garing kabeh. Para anong-anong ora bisa. Nandur pari ana nggone sawah sebab kekurangan banyu. Kaya kok ketiga dawa negara Ngarta. Kamangka ujare kandha Mbok Sri Dewa Sedana iku manggon papan kang bumine subur. Tetanduran kamu godhonging trembuyung wohe dedoporan.
Lah nyatane Ngamarta garing karo Candra sing tumpul. Cetha yen Mbok Sri Dewa Sedana oncat saka negara Ngamarta. Apa kena tak percaya kandhaning dalang Pandhawa? Sawangen dhewe. Wong pariya garing kabeh, gareng sing iso panen ora amung tangi. Sebab kekurangan banyu ketika dawa negara Ngamarta. Anduran liyane gak cukup. Aja cacak tanduran, suket gak cukup suket. Saking garinge lemah. Banjur Sri Sedana manggon yang ndi? Aku men pondok. Endi ana papan panggonan sing bumine subur. Tetanduran lemu godhong ngrembuyung wohe jedhopolan ya ing kono papan dununge Mbok Sri Dewa Sedana. Yen nyata-nyata Prabu Nila taksa kepin goleki Mbok Sri Dewa Sedana, golek ana papan kang subur. Ladalah bener Wisnu. Tak esokno kandhamaku bakal jajak desa Milangkori, munggah gunung mudhun jurang, goleki papan kang bumi subur, ya ing kono papan dununging Dewi Sri Dewa Sedana. Sing ngerti Sang Prabu. Kamangka dina kapungkur akeh putusan Adi Janaka. Adi Werkudara supaya goleki papan dununge Mbok Sri Dewa Sedana. Kabaya menyang negara Ngamarta supaya Ngamarta dadi negara kang gemaripah loh jinawi ora sandang ora pangan. Muga-muga Adi Werkudara Adi Janaka kan bisa mboyoni Mbok Sri Dewa Sedana. Lintang adya ring tawangan sumedyaring kono
Samirana datan lu ingin katrit lawaning liung siring lu bocah bajang Trito Pongas Kendra Sakke Deping Metro kesesong apa ingkang dipun bujeng areh menapa ingkang dipurantos pramila ingkang nggih sakmadya menika nyerasaken kawontenanipun Prabu Nilotaksa padi papan dununging Dewi Sri inggih didumakan boten gembalane ngapondho enggaling carita nyerasaken ingkang wonten pendopo kelurahan Kampis Ireng inggih kelurahan Karangkadoter Kelurahan Semarabuja Gati Nayantaka ngawit dumateng anak mantu Bagong dalah anak putu Besut dadosaken gara garaning Jagatpraya
Wadah seitane joget metawan ambek meng semono lho. Lah ngono lho. Mungkin dia iki putune Mbak Bambang iki lho. Cowok antik ya putune Mbak Bambang ya. Meng sem. Ah ngono lho. Ning rada ndek. Lah ngono lho. Siapa? Loh, Neta gak boleh, kamu calon guru meso gak boleh. Hah? Oleh meso memang apa dak? Al ya. Minta model-model gak boleh mengambil. Lah. Yang sebelah kini dua-duanya guru. Yang satu Bu Guru Triviani, potong pendek Bu Guru. Nah, wampik kan. Yang belakang Bu Guru Fadilah ya. Dilanjut nggih. Ya enggak? Iki biolae enak biolae. Cara Banyuwangi enak biolae. Dia kepingkan luar biasa langgeng budaya ya Allah. Masih tanggapan terusan gak lo pegel nak temen.